Yo Rama itu jeneng wong tresno yo ngono kuwi. Bebasan ora ketemu sedina, rasane kaya dening sesasi. Saya ora ketemu sesasi. Iki rasane mesti kaya dening seminggu. Ulah. Monggo sing kepengin ketemu iki ra mung cukup kowe dhewe. Saktenane saben dina aku mung tansah kepengin cedhak lawan kowe. Mungkin mekaten Raden Mas Rindu. Mugi sing tak rasake kula nggih kepengin caket lan caket kalian panjenengan kok Den. Ulah. Monggo saben-saben aku ketemu lawan kowe. Opo sebab kok dadeke seneng sajroning badanku? Sebabipun menapa Den? Mergo saben aku cedhak lawan kowe ketemu lawan kowe. Iki mesti carem asmara, mesti turu bareng lawan kowe. Menika leres Raden. Nek dadekake rasa tandha pitakon sajroning badanku. Kok nganti ngajak sapetemon kepengin ketemu lawan aku. Jane ana wigati apa? Den Mas Rindu. Wulan. Kula kepengin bloko kalian panjenengan. Yen to pancen ana wigati marake kowe bloko lawan aku. Apa wigatimu? Kowe ndang matur lawan aku. Nanging janji lho. Janji piye? Sawise kula sampun ngendikan panjenengan menika pun nesu nggih. Ngopo kok dadak aku juga lawan kowe? Yen to pancen kowe gelem matur apa anane wigatimu. Ing mengkone aku ora bakal nesu lawan kowe Wulan. Cincin Den Mas Rindu. Piye Wulan? Wigatimu apa? Para age ndang matur. Ora usah mronggo mriki. Wis to, kalamun kowe gelem bloko malah seneng jroning batinku. Ngoten to Apa Den. wigatimu apa Wulan? Den Mas Rindu. Yen to wektu dina iki kula menika sampun bobot. Den. Kowe medeng lah wong perkara kowe meteng wae kok dadak ngajak sak petemon lawan aku. Mesti wae kados mekaten to Den. Awet cetane panjenengan menika purun tanggung jawab Den. Kula nyuwun tanggung jawab kalian panjenengan. Aja kuwatir yen to perkara kowe meteng, aku keng supaya tanggung jawab. Aku bakal tanggung jawab. Menika saestu Den Mas Rindu. Wulan. Kalamun mengko polang jabang bayi sing kok kandhut, kok wis titi wancine lair. Mengko entek pira prabiyane, entek pira mengko aku keng bakal ngragati Wulan. Lajeng Den. Yo aja kuwatir prabiyane pira mengko aku sing ngragati. Jiji kula nelake matur nuwun. Awit panjenengan menika sampun purun tanggung jawab kalian siponan jabat bayi. Wulan. Nggih. Jane aku ki bingung lawan kowe. Tanggung jawab sing kepiye sing kok karep aku? Cekani. Kula pek bojo kok. Piye? Kula pek bojo. Aku kudu mundhut bojo lawan kowe. Kula terus Wulan. Kowe iki menawa aja gegeden rumangsa. Mongko kowe iki atase bocah saka desa. Apa yo patut kalamun aku mundhut bojo lawan kowe. Mongko ora ketang kepiye wae. Aku minangka wayah bupati-pati. Kalamun kelakon aku ngepek bojo lawan kowe. Urung tan wurunga ing mengkone bakal ring semake asmane wong tuaku. lho. Ki menapa panjenengan kok ngendikan kados mekaten to Den Mas Rindu. Yo kene ora. Rikala semono panjenengan ngendikan yen tresno kalian kula. Ngantos kula menika sampun bobot lho Den Mas. Wulan. Mongko aku tresno, aku seneng lawan kowe. Iki ora kanthi lair tandesing batinku. Aku seneng lawan kowe iki mung cukup tata benar lair. Aku mung kepengin ngrasake kawanitanmu. Nanging Den Mas. Kula nyuwun tulung kalian panjenengan kaya sampean purun tanggung jawab. Kula sampun bobot lho Den. Kula nyuwun tanggung jawab Den Mas.
tanggung jawab aku kudu pek bojo lawan ojo kuwatir kula. Yen tu pancen kedereng atimu kepengin tak pundhut bojo. Aku sagu. Panjenengan sagon. Waduh, matur suwun sanget lho Den Mas Tujung Biru. Nanging Pripun Den? ranti sawetara. Jenengan remen kula nggih remen. Bener iku, Ken. Aku tak takon lawan kowe sakatmu. Nggih. Jog jumdek selawase was kowe tau ngerti bocah wadon sing ayu kaya dilurah. Ngertos bolak-balik. Ngrasaken dereng nate. Nek ngerti wis bola-balik. Nggih. Rasake Dereng. Pasake niku sipatene pripun? Wis sumpuk iki kaya kancepen kowe iki ora sehat. Rasa iki ya kancepene kudane gimisan sore. Amen sendukap sendakep ae. Aduh. Aja ya. Dia lari. Malah aku sumpuk bisik ikan. Oh, kocok. Kono sing ngandane beli supaya ngerti kemajuan. Kono mau kandhane. Mau bahasa. Apa? Ladana. Mati lu ngono kok. Wis ngono. Ora pati dong. Apa? Ladana. Iki ngono sing dhisik. Cetrok pengu. Aduh. Laran cok. Wah, aku tepat sampah to opo larang. Layak ora pati krungu. Beres. Wes. Beres. Dong. Nggih. Wulan tak ranti nyang dhuwur gubuk. Ngono. Den Mas Tujung Biru Ken. Kowe ora usah. Kene wonten luar ngopo? Kowe ora usah wedi. Kalau mun bocah wong telu iki wis nyantol kowe. Cok, nganti kowe disedeng ning grumul-grumul. Manut. Bisa dene ning grumbul ape diapakno. Kowe ora rasane wah. Ngopo?
Sang
sawise kowe bobot karo tunjung biru, karepmu kowe njaluk tanggung jawab. Kowe pengen dipek bojo karo tunjung biru. Menika leres. Pungkasane tunjung biru ora gelem. Malah kowe diprawoso karo anak kowe itu. Menika leres, Bopo. Sembilan kon. Lah nek kowe matang. Terus ngerti wong tuaku. Sae bodoh kate wong tuaku. Lho kami menika kula bingung, rasane bingung, Bopo. Ya, ini. Kowe bali. Ya. Bobot aku adekno dhisik. Aja nganti bapak ibumu ngerti. Lek bapak ibumu ngerti mesti susah. Mikir kowe mesake. Tunjung biru tak golekane. Lah wis ketemu. Tak jalukane tanggung jawab ben kowe dipek bojo ya. Ya, kowe bali.